Halo pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu meneh ambek Bu Esalsa. Bu Esalsa kedeng guyu nek ngeplok pemirsa. Iki Bu Esalsa lagi pertama mulai ider pemirsa. Sakjane sih mega ider, tapi ono pesenan akeh terus sekalian ider. Iki rusuhane tak guwur ono rene pemirsa nggo ada. Rusuhan Pelati. Iki ngenteni pelanggan pemirsa di tengah hutan. Iki desa pemirsa lho enek palestrik kuwi mlebu rono desa cuma Bu Esasa memrono iki adoh wonge pesene kon ngenteni nang kene wae. Oh, di tengah hutan belantara. Nah, iki gang mengguri sidi mlebu mrono teko maelekku, adike makku iki pemirsa iki desa Kaliputat. Iki aku ngenteni pelanggan ya. Oke, tak jupuk kesek pesenane. Pesenane Pelati apa tembelok iku anu pemirsa tembelok kuwi sing sambungane ning Pelati kuwi lho ya sih piye entuk ku ngeplok iki hey ketutup ketok ya tak pindane mrono mbak sing tuku tak kon mijono pemirsa sapa jenenge mbak aku tak jenengi lah aku ora tak jenengi Mbak Andayani. Oh, makanya tak tulis Mbak Anda. Oh, jenenge Andayani pemirsa. Mbak Anda. Ketemu yo iki fotone anake sapa yo cah loro iki aku. Oh, ketok iki rono lho mlebu ngidul sing mbakku. Sampean ceker sekilo. Ambek tembelok 3 kilo. 3 kilo. Jadi aktivitas Ibu Sasa mulai aktif kembali jualan pemirsa. Golek berarti sithik-sithik. Sing penting jalan ya. Aku mana sampean gak pesen ndek iki gak ideri Mbak wis suwi. Ket poso aku ora tau ider. Aku gak tau roh malah nek ning kene enek sing ider. Ider ndek nane cul poso sampe saiki lagi pertama iki neh. Ya iki ya, nek tembelok 3 kilo ambek saket. Pakai nemen terus sampean pesen. Kok karekno to. Tembeloke 12.000-an, ping 3 ambek 18.000. Heeh. 54 ya. Nih HP-ku tak gawane dhewe, Mit. Kene. Tak cekelane dhewe pemirsa. Iya, karek ceker iki lambek Pelati, Pelatine pesenane Yusari tapi ya jek turah. Iki ceker. Ceker 9.000 setengah. 18. Api piro? Piro? Nah, apine leren beda iki soalé. Nganu 10.000 6. Lewu ya ki tak beda nasi tak beda tisu pemirsa aku mbak tak akan video nih apa yang satu saya satu dulu ya po nganu mapak sekolah pemirsa kita beda tisu anggon-gon pemirsa ada iki mandeknya sanggon-gon ya ada rusuhane tapi nek besok kena kopi rek pra yo biasanya nek besok kena kopi rek nek tinggal ngiris ini iki. Pemirsa wis bareng bedatis ya singkat cerita soalnya nyekeli peso pemirsa wedi nek kena kopi rek. Sidak 4. Nggih. Matur nuwun Mbak ya. Wis. Dadah. Anak Mbak lucu pemirsa cilik-cilik loro iki. Ya nggih loro iki Mbak. Heeh. Ya matur mono nganu kacak setahun. Tukaran perang nuwi. Aku tak lanjut ya Mbak ya. Ya, wis oke, yuk pemirsa dilanjut ya. Oke, makasih Mbak ya. Oke, pemirsa. Santai pemirsa ya. Wah, dalane wis rapi pemirsa yo. Wis dipaping sing ning tengah alas kae. Sing urung dadi, saiki wis dadi. Alhamdulillah. Wis salsa dadi santai nek mrene pemirsa. Iki alamat ngene Masku ya pemirsa, Desa Kaliputat. Sing duwe salsa duwe tanah tapi ora ditanduri apa-apa pemirsa. Sajane takon garap mbakku, tapi masih ning Kalimantan dadi ra ono sing garap, dadi ora-ora ya. Suasanane ngene iki pelanggan iku omahe gitu ngejak. Oke, iki kok aku yo meh mandeg. Eh? Ya, ya aku ngeplok lo pelangganku sangat cantik. Ayo nih sopo lah, koyo. Mbak Yun, aku terus suwi iki ana pesenan lho mbake sing njaluk nomor sampean lho. Pesen terus ya wis. Timbang aku gak mapak sekolah ya wis.
bojoku kerja mari jadi aku ki mapak sekolah. Iya. Ini ki pemirsa. Ceker ki setengah kelonan pemirsa tak pindah gini. Napa deh nyuwun napa? Ki pesenane bisa. Kepalane ora jumbo lho, Mbak. Jumbone gak setari, tapi kita pilih nasi rada gede-gede. Waduh. Cekere kurang es batu. Ya pemirsa iki langgarane sik ya, sing iki. Mbak, cekere tak ganti, Mbak. Kenapa? Wis ya, monggo-monggo. Iya. Ya, makasih. Ki meh lanjut ning ngene masku. Pemirsa. Iki kaya wong bento iki ngobrol dhewe ya pemirsa yo. Ceker yo arek iki tok. Pesenane Mbak Kuwati ya sok. Oke lanjut ketemu ning kene Mbakku pemirsa. Oke oke oke. Halo pemirsa, iki aku mandek pemirsa. Aku mandek sik lho. Enek wong panen ngene pemirsa. Panen asem. Demeknya asem pemirsa. Ya asem gini alas pemirsa. Jadi ini sapa sing glemek oleh mek. Yo. Eh wong-wong dong royok. Bu Sasa dikon mek, engko ae mek. Asem Jawa pemirsa. Dinggo apa ya? Dinggo nyayur asem kenek. Wong mek to. Ana sing entuk sak-sak piring pemirsa. Gimana mbek istirahat? Leren pemirsa di tengah perjalanan. Ngene iki hari-hari ini. Bu Sasa yo kenal mbek wong-wong iki kan Mbak Ibu Salsa sing saiki pindah dong Tuban ku Mak Edwin biyen kan yo wong kene Pak Mirza. Jadi Ibu Salsa kenal. Aku melok ngeroyok ya. Melok ngeroyok Pak Mirza, nggo kerap, nggo plastik ah. Kira sida mergawe iki masem sik. Melok mek asem pemirsa aku. Engko di nganu go mulih ning merah gak enek wit asem. Yo kresek gak melok ngoyok aku. Kono sing nang dhuwur ya nek wonge pemirsa diora goro-goro kang sing ngisor karek ngeroyoki. Tak melok mek aku pemirsa. Seru nih urip ning desa pemirsa, keroyok. Ora nek sing takon midiyo to pemirsa, ya ora sah midiyo. Lah. Untuk sakmene wis digo nyayur. Sing mateng di ngene enak pemirsa. Iki mateng, ana sing mentah. Sing mentah digo nyayur asem pemirsa. Ya kan lho. Oh, guru. Asal bek sasa wis meh lanjut idir pemirsa lek yo dagangane ijek rak yo. Wis awan sih. Tak lanjut lanjut. Wes aku tak lanjut ya, makasih ya. Oke. Matur nuwun. Mentah-mentah iki. Aduh. Oke, pemirsa tak lanjut dodol nuruti iki ora nek enteke. Seneng ya. Wes. Oke, dadah.